Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Rena Widya Pratiwi ajeng maosaken pawarta tentang basa Jawa. 3 kendaraan kalebet wonten tabrakan setunggal sejo wonten griya Tonggerah Tego kendaraan kalebet wonten tabrakan wonten Retan Pantura Pati Kudus kilometer 6. Kacilakan ingkang kedadian wonten Retan lalu lintas saking dusun Saka Kulon Kecamatan Megarjo Minggu Enjing 6 Januari 2012. Sawates tabuh sanga kendaraan ingkang kalebet mobil Toyota Rush plat AB 1602 PH trek gandeng B 9671 ER lan motor vario wonten peristiwa Musyadat lan Peni Siswati piyambak supir lan penumpang Toyota Rush wingi Imogiri Bantul Yogyakarta lan pengendara motor vario ingkang dereng ketepunipun dipunriksa wonten Kesapati. Sareng sedanipun Peni Siswati pungkasanipun pejah midherek keterangan wonten papan kedadian minting mobil Toyota Rush ingkang copot kendali sisanipun damel wonten penggiring senajan saged menghindar trek gandeng ingkang melaju saking arah berlawanan tabrakan kalih Toyota Rush. Motor vario wonten ing wingking trek gandeng sambe wendel lan nabrak perangan kiwa trek. Amargi tabrakan puniku dados macet.